Halo guys. Halo Oma Damis. Kata-kata hari ini Le Damis. Aku yang ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuh resmi mah. Bos. Ayo. Jelas no. Iki lo aku ki sik penasaran. Satu to, Mbak, ada petang. Apa nih? Apa petang yang ini ki bener ora? Tak. Pak Kandari. Aku ki penasaran nih, Li. Penasaran. Karo godhong ana apa, Mak? Kembang kates. Kates. Iya, mosok tak masak pahit terus iki. Olah. Nek gak pahit dikek opo? Olah lo. Olah lo. Karo. Gak pahit dikek opo? Apa itu? Jarine kok mesai. Godhong apa ki jenenge kae? Lempung jenenge. Lho Pak, lempung iki kok kesuwen golek lempung ku lho. Coba. Coba. Apa itu? Coba. Ini namanya bunga pepaya. Wah, pepaya ini. Yo. Yo wes gatel iki kok gak kentang. Wes gak sah ruwet kowe. Wes lah kae. Ana iki. Jari nek tukul ini gak apik, Pak. Terus? Mosok gak apik. Kayak ketok. Mengundang jin jari. Ketok. Jin sapa, Pak? Jin kemis ya. Jin iki lho. Wong iki malah bermanfaat kates gantung malah nek kates gantung malah golek kembangnya angel kok. Sing kembang akeh iki sing kates gantung ini iki kok, guys. Wes ta, Pak? Alah. Kita usah ngene, engko Pak tak kelak nah, semu dikeki anu Mbah Kem. Iya, Pak Kem. Dikeki apa kulo jenenge tales. Oke, kita masak. Oke, kita masak, guys. Yo! Berang-berang makan coklat. Waka! Ju! Sope. Partolo isen lek ada antek rung gawe urung gawe anu wis ge sik tak kane banyu sepak saji godhong anu aku jare kon kae godhong asem wis kan kok nae kenae ya wis garpu pi ya pi pecah kok anune embere aja mun. Sampun. Anggo Mbah. Cupeng. Anak bawa. Ya kuwi sewah porong acara mono. Jeput minyak bering. Tapi jurung gede, bencik cilik-cilik. Dungkar-ngkar tikus kono. Sok-sok esok. Lah gak amin iki kok. Wah, cek cilik. Cek. Tapi sing kok enak sing tuwa iki, Pak. Gene, oh tanduran. Iya. Endi tandur bareng kabeh. Ayo toplek. Iki jari kon kayak godhong ngenekan to, Pak. Tuh jambu. Iya, jari kon kayak godhong jambu. Karo iki karo asem. Sesuka kok di. Kon kei karo lho iki gak asem iki, Pak. Kurma. Enak asem ora ya? Asem kawak ketok enak ora, Pak? Wah. Jajal itu dari permesa. Sengkawak nih. Tak godoknya sama anak, yes. Mas Pak, katanya Pak, dendet-dendet. Eh, sedang. Kayak gitu yang lahirnya lho, gitu li watu tadi nih, Rak. Ini.
kidule watu. Wis. Angene kolor. Wis jajal tak musik iki arep. Oke. Tung atas. Ya apa kembang atas. Jadi masak apa? Gas. Kon golek-golek kulo Pak anu. Kok kok njajal dhisik kok kepahit ora kok kok nganggo asem karo anu kok. Bisa enggak? Oh, lewat sini, lewat sini. Kita persiapkan dulu gas, yuk. Lombok. Sini ya? Ya bukan. Di Bali. Ini. Kita persiapkan lomboknya dulu guys. Sekarang dulu. Iya. Sekarang. Sekarang kita kemana? Omongan. Ini panggilan. Teruan kaki aku guys, awak enak enak, masuk angin, kita ajak nama. Jadi kon butuh karo kulo Pak. Butuh ngono kan ya jan cepet. Tas mulah pai. Tapi Pak, paitan mare nang weteng lemes sih Pak. Butuh kate diri ini weteng lemes. Gak kaku. Bagus sebenarnya. Jadi pemesan makan roti, tamu pemesan. Lah sate ngoper pemesan, bingung tuh pemesan. Ayo, super. Makan roti pemesan. Pendi. Banana mau HP ngeri ya. Gas. Udah matang. Tangannya digiris-giris. Apa dia Sofia nopo? Rafael, apa sih dibutah no? Heh? Galan ini satu dua ingon nih Pak Cakwi Pak, ya Allah Pak Pak. Siapkan dulu guys.
Kamera. Kok ora penak. Kamera pertama penak. Ya, paham ini saya ya, Bang. Ukuran duwe asem iki, Pak, kecuali asem. Anggo apa? Coba usuk ini kan kita nak tengok. Masak guys, sering dek zaman dek kai. Senang ada masak. Kamu mau HP pen? HP ngeblok apa pen? Dah kena lek damage blok dah. Dah ngule. Sopo sing ra oleh? Dah sipek gambare. Kene. Lek damage. Besok mau marah ya anu gerbak mur ki apa sing spray tadi. Resik-resik ini nenek bari. Anaknya udah panas ya. Panas kalau panas kapan. Jadi ini tangi peteng ini bersubur terus nyetriko. Toto-toto pambi. Ubah-ubah, nyapu. Malah lu ngepelin ke sore. Jadi esok cek resik. Kesel awak insan. Gak kena bergelian. Wes tak ber ta. Rasane pancen ngono kuwi, Pak. Cak kuwi cah ruwet, Pak. Iya ngono kuwi. Rasa jipuk berno. Cak kuwi jerokane diobral ae kok. Allah. Kok ngancen kok mati pateni. Ngancen ya mungkin kok. Yeah.
lagi tampelung kan. Goro-goro. Omongan ngene ana kok sampai ngobom. Jangan cek pahit apa ora. Tahun ya, Cak. Asli nih, Mas Koro.
uyah campur gebo rapapun punya. Kita mubeng yuk bersama ayang pati. Ini kita buat tuhun tak ngono kita gak nanggi nanggi ini aku sama iba. Kalau kelayapan kita berlor. Yombo nanggi ngono aku sih asam mangku kok seolah-olah kok aku mbok kon bergawe openg anak terjolimi ngono aku. Jene yo nek kok terdolimi terus aku tapi ku woru nang kene. Wis Pak mbok ngenean, oke? Tidak usah pakai nang. Ora. Jamu kok ora. Wong Jawa ngono kuwi. Apa-apa sekro. Yo pai, yo. Aku gak. Yeah.